adalah Sakti bersama Rembi Amanda. Kanggo wong Brebes, kanggo wong Brebes sing lagi streaming. Kanggo Kang Dulah, keluarga kula dewek. Itu bapaknya Kalisa wae, Gong. Permintaan apa lagu di Gerayang Langka Oli Bli lamun kita sinembang, Bu. Embo. Majikan-majikan anu ne sok nanjak ah. Sing duwe lagune ki. Oh. Ya takon dhewe kelus. Iya, ibune di wong e sing endi kong? Pur beli. Lah, bocah kok. Ya ampun, takon ning Pepi, anake ka. Pepiku. Apa sih? Gemini ya iku tanggung jawab ah. Priwe. Iku. Senoke pengen di priwe, senoke. Wong dadi anak ku tanggung jawab kita mau pader. Pengen di gerayang. Ora. Iya. Pengen di gerayang. Iya. Seru papa tuh. Waduh. Kemaning. Ya. Kita mau ujar yang kono. Ya kesuwun. Iya. Mbak cantik kesuwun. Durung. Durung. Gak apa-apa. Kau majikan nom tuh, sing galuk. Iya, ngeces kita nih, dong. Biasa. Kembali spesialnya buat ibu aja sekeluarga, buat kedong mempelai, kangge Mbak Heriani, Mbak Heriani. Mas ya? Mas Heriani. Mas Heriani, Mbak Siti Nurjana. Mbak Siti Nurjana. Yang ngeluarannya kayak waduh. Siti Nurjana. Ye, Heriani ku. Dibeluk ke Harry. Lamun dibeluk ke Yani priwen. Ya wadon. Jadi awan Harry. Jadi salah beli kita Mbak Harry Yani. Tergantung. Yani. Del, sore karo ramah ya. Aduh. Yeah.
waduh lanang Arjuna biar lanang Arjuna lanang Arjuna Mama Ivana lagi dong Mama Ivana lagi Mama Ivana Mama Ivana yang ini siapa Agar pendip.